Nah, Bapak. Yes. Nggih, monggo Ibu, nggih gantosan. Ang salah setunggal pengantin kekali menika wonten kalebet putra bontot. Putra wragil, tapi putra terakhir samenika dipun adani adicara tumplak poncin. Nomor 3, Mas. Nggih. Hadap kamera, Bu. Sini Bapak I, nggih hadap kamera, monggo Pak. Oke, sambung go, saking keluarga temanten kakung, bapak ibu monggo pundi. Ini perwakilan saking bapak ibu temanten kakung, monggo. Lewus dosewu, kali dosa tigang dosewu, kawan doso. Saya ketewu satu sewu ngantus pinten-pinten ewu, semoga dipunsun kanti klasing manah. Semenika tasi dipun adani adicara tumplak ponjen adicarane temanten kekale, wonten ingkang putra bontot utai putra wragil. Pramila samira dipun adani adicara tumplak konjen, semoga bapak ibu ampun ragu-ragu, ampun rangu-rangu sedaya kemawon brak-bruk arto reca atau kertas gangsal saking arto gangsal ewu kawan dosewu seket ewu satu sewu, semoga brak-bruk kemawon saking poro rawo poro kadang pisan poro sederek doyo poro tonggo tepaleh poro kadang terbingking tasih masak-masak tasih rajang-rajang bawang iris-iris jenang sumangga sedaya kemawon brak-bruk saking keluarga pisan sumangga ingkang dereng ingkang badhe paring pawitan kula semanggaken dipun sun kanthi klasing manah mugi-mugi peparipun panjenengan dadosaken pepugia pangantar kekalih merar rejekinipun lumeber kados dene toyo kelas singgo pelaku pelatur mambrah-mambrah mugi-mugi peparipun panjenengan dadosaken manfaat mupangat dadosaken rejeki ingkang tanpa pami lumeber dumateng panjenengan ingkang sampun paring paitan kanthi klasing manah. Nggih, semoga bapak ibu dipun terasaken malih menika tasih dipun gelar adicara tumplak ponjen poro rawuh poro tonggo tepalih poro tamu poro sederek sedaya kakung sumono putri poro tonggo tepalih poro kanca kancane temanten poro bapak lan ibu poro sedaya kemawon tansah sok glegok paring panyengkuyung paring pudyasta pudyastuti paring pangestu paring pawitan dipun suwun kanthi klasing manah mugi-mugi peparipun panjenengan dadosaken mun dipun gelar adicara tumplak ponjen samangke sasanipun kempal sasanipun kumpul sedaya badhe dipun etang kanthi cara dipun tumplak pramila samenika para rawuh para tangga tepalih para kadang wonten wingking tasih masang-masang iris-iris jenang rajang-rajang bawang sumangga sedaya kemawon tansah sok glegok paring pawitan paring pangestu paring budiasto budiastuti dumateng ajaran dadosaken manfaat mupangat dumateng penganten sekalian monggo. Mugi-mugi rejeki pemenganten menika tansah lumeber mili dumateng para rawuh para tamu-tamune para kanca kasih lenggah ingkang tasih cepengan kamera kang tasih cepengan napa kemawon sun etang alhamdulillah de rejeki nawe dewe kok ngene iki akeh. Oh iya Mas, muga-muga dadi berkah ya Mas, sesudan kaya ngene jarene wong tuwa kayen donga ku yo dikabulno di sembadani karo sungkoso ya Mas, malah boyo dik. Wah iya Mas, jarene kae wong tuwa kaya kaya kuwi. Ya wis saiki ditung wis ora apa-apa, aku mau kok ketoke weruh ana sing warna biru abang coklat wis macem-macem duit ana sing receh ana sing ngai nganggo amplop barang wis kandele ora umum dik. Ya wis tak dongok ya deh tak talenono wis ditumplek mana wis ora apa-apa mbok menawa ana sing klewat dongone aku ya muga-muga wae iki dadi berkah rezekine ya turatura mambra-mambra men bisa tuku lemah lan bisa bangun omah ning Mekah lan Madinah bisa untuk gelar haji lan hajah. Walah Mas, lagi kok ono duit kertas ono receh ono empon-empone barang ki ngopo iki yo Mas? Wis iki adate wong awake wong dewi wong Jawa jare wong tuwa kaya yen kudune manuti adate wong Jawa dik men dadi slamete men dadi wilujenge widodo men dadi berkailan bagyo awake dhewe dik. Wah yo Mas, men muga-muga yo rezekine dhewe yo turatura yo Mas, yen rezekine dhewe bisa dadi manfaat lan mupangat yo Mas. Wah yo dik, wis saiki ditaleni ki endang diaturke karo ibu dik, monggo
Nggih, monggo Bu, nggih dipun tampi, nggih. Diterima Ibu, nggih. Hadap kamera Mas Mbak E kali Ibu E dipun foto diabadikan, nggih. Nggih sampun. Sampeyan wau nggih, sampun paripurna dumateng para rembuk pilih kang badhe nderekaken foto kang wau tereng foto nggih, semangga tasih wonten kesempatan, tasih wonten kalodhangan wekdal. Menika sampun rampung adicaranipun ingkang pungkasan dipun adani adicara tumplak ponjen wau nggih. Wonten ing rel menika pengantar kali menika dipun rias dipun renggo kalian jasarepun saking Nirina Rias. Nirana Rias saking wau pundi? Prum Grand Lestari Agung Taman Pemalang yang dipun bekto kalian bajaripun Mbak Ratna menika nggih. Riasanipun ketinggal sae kang estri nggih. Ayo kang kakung nggih bagus. Menika wonten kadang kula jalar wonten Adi Mas Bambang menika mijil saking telatah pesantren minangka cucing lampah wonten pambiworo wonten panata dicara kula piyambak sulistun ingkang mijil saking telatah Widodaren Petarukan wonten ing posisi videographer menika wonten saking Pemalang Geografik ingkang dipun cepengi kalan Mas Kenang saking telatah Pemalang lan dipun foto kalan panjenipun saking Optik Cinema saking Mas Anggi Dava saking telatah Temuireng. Kula pilih panjenengan kersakaken foto video syuting menapa dene biras temanten cucing lampah menapa dene panata dicor langsung kemawon gegayutan langsung kalian piantun piantun menika ingkang wonten ing ajeng kula kang gadahi keprigelan keterampilan ingkang multi talent. Sabeneka Bapak Ibu satunggal boks ten lampah dicor saged katindakan kanthi raharjo. Wah ya rembo sugluk tepun ing adicara suka paning bargian kula pun sulistune kang piniji pinitoyo minangka panata adicara bebilangken kita ngaye jejibun bergelap kang suling ngatur kitaling basa kiring sebedang tata krami kula sakoncan lan sakadang nyuwun lumantring sesamuk drogung pangsemen kathah pramila saking menika jogro angger winangun para kasub kawasa wasita jerwada muni sura dirajane ratelebur dening pastuti kula bungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun.